sejati diruwat lan dimurwakala karo dalang sejati kowe wani mangan kowe wani ngrusui kowe wani godhong rencana kena soting jagat kita bali dadi kama wurung meneh oh lah yen mengkono abot sanggane ya bapa saiki aku arep takon apa sing diarani ngruwat sengkala iku mau sing diarani ngruwat sengkala iku kanthi nyaring ati bocah Mala Sukerta iku kanthi mawa budaya nanggap wayang dalani dalang sejati lakone murwakala kanthi dalan agama iku mbok menawa Gusti bakal paring pitulungan lan paring ijabah apa kang disuwun oh ngono iya aku wis bisa ngadapi apa sing dadi dawuh pangandikane Pukulun Bathara Guru ya bapakku lah terus carane piye Bapak ngene kala sajroning urip ira iki nglakoni dharma enten ana tibaning panganmu ketemune bocah apes sing Mala Sukerta ora manut marang adat lan warisaning para luhur ngono dadi yen wis petuk bocah sengkala wis diruwat nyingkir genti golek sing durung diruwat ngono apa iya kala nanging jeneng kita aja nglalekake pitungkas ulun taunana windanana sok kapan wae kalamunta jeneng kita ketemu manungsa sing nganggo kalung caraka walik sing bisa maca aksara Jawa kang mapan sajroning hanggamu awit awakmu iku kaburean aksara Jawa ana bathuk aksara Jawa ana tenggak aksara Jawa ana dada lan aksara Jawa ana gigirmu kalamunta ana manungsa kang bisa maca iku kowe aja wani mancai pengendikane kuwi nek ora sedulurmu tuwa ya bapakmu oh iya bapa ngaturke gong panuwun ngene kok sadurunge sira ngadang golek memangsan sira ulun paringi sanjata ingkang aran Kyai Bedama sanjata Kyai Bedama yen kita wis antuk memangsan aja kok sira badhong kanthi lelawaran sembelian kanthi nyebut asmaning Gusti Kang Maha Kawasa dimen kala daginge manungsa kang sira pangan iku mau iya Bapak soroting kandang sumuluh samadhangi jroning pasarean remo-remo kalingan hangrangan sabya hayu mangahan kum sumugeng guling Bapa Guru sawise aku cetha lan malih anggonku nampa dawuh pengendikamu lan Bapa Guru wis paring sanjata Kyai Bedama kanggo nyembelih semongso-mongso aku tumangsan aku njaluk pamit tak goleki mangsanku Bathara Jamun sarang dikawere kegunang surem sorote tanpa jang kacoran pajarin purnaning kegunung
Narada wonten kepenggawean kados pundi esmunipun Kakang Narada daya-daya nyuwak dhateng panjenengan ulun. Wah, kalah. Kula aturi inget Adi Guru. Kula aturi menggalih ingkang kaping kalih. Awit saking punapa? Panjenengan menika dewa. Panjenengan menika dewa, menika saking bahasa Arabipun menika dewa menika dawaun. Dawaun menika tegesipun tetombo. Tegesipun tetombo utawi usaha. Panjenengan paring pangan dhateng ingkang putra pun Bathara Kala kok sanget kathah. Awit tiyang ingkang mawa suketa wonten Ngacapada menika kathah. Kawula Ngacapada ingkang kathahipun 280 yuta menika. Prosentasipun kathah ingkang mawa suketa awit pamarentah nganjuraken duwe anak kuwi loro cukup becik lanang lan wadon padha wae. Menawi mekaten sedaya menika dados panganing Bathara Kala. Kakang Narada. Nuwun. Sanadyan to mangkono pamarentah praja nganjurake duwe anak mung loro. Nanging kalamun to para kawula iku ikhtiar lan budidaya ngeningake pangurwatan ngeningake Marakala apa kira-kira ndadekake miskine para kawula Kakang. Lho nggih mboten ning nak ya niku mengke sing kesemprot niku dalange. Sing kesemprot niku dalange anggere anak loro kon Marakala anggere anak loro kon ngurwat. Mboten menapa-menapa Kakang. Kakang Narada kula aturi weda pangurwatan menika iyasanipun para pinter. Layang Murwakala menika yasanipun para pinter kados dening Weda Agami. Weda Agami menika wahyuning ilahi ugi wonten ingkang sesumber saking Kadis. Menika ugi nyaranaken tiyang ingkang kagungan putra kakung kedah dipun sembelihaken menda kalih ingkang naminipun Ngakekoan. Menawi kagungan putra pawesti kudu pun sembelihaken menda setunggal naminipun Ngakekoan ingkang maknanipun lare ingkang dereng ngakekoi menika dereng saged dados saksi. Lare ingkang dereng dipun ngakekoi ngantos kukuting jaman menika benjanipun boten saged nulungi dhateng Rama ibunipun manawi kapeng kaya ing Pancabaya wonten neraka jahanam. Oh ngaten. Iya Kakang. Pramila kula aturi menggalihaken sampun dipun galih ingkang kanthi awrat menika kantun samat sinamadan. Kantun ingkang pitados kasunyatan pagesangan wonten Ngacapada menika kathah patuladan. Wokae bocah sing mawa suketa ora dimurwakala kaya ngono. Wokae sing dimurwakala kaya ngono menika sampun dadosaken patuladan. Senadyan to mboten wujud sastra cetha Kakang. Wah, ta. Nanging ingkang kula mboten setuju menika namung setunggal. Ingkang pundi? Tuna bapa. Tuna bapa menika bocah lair sampun boten tinenggan dening bapa. Menika naminipun bocah yatim. Lah kok malah panjenengan pakake Bathara Kala niku pripun? Awit punika manut Weda ing Marakala kedah mekaten. Boten kenging dipun suwak menika syariat Kakang. Ingkang naminipun syariat menika boten dipun saged dipun bantah. Contonipun menapa syariat boten saged dipun bantah? Contonipun tiyang ingkang ngrasuk agami Islam saderengipun salat mestinipun wudu piyambak. Wudu rumiyin manut tata-caranipun agami. Menawi logika menika tinimbanginipun namung wudu mestinipun langkung resik menawi adus kramas. Kenging menapa dipun anjuraken wudu? Awit punika syariat. Oh ngaten. Nanging pemambeh kula ngaten Adi Guru. Kowe aja ngaku wong mukmin, kowe aja ngaku wong alim, kowe aja ngaku kiai, kowe aja ngaku santri nek durung bisa ngopeni lan mulyake yatim piatu lan fakir miskin. Bocah yatim menika kedah dipun mulyaken. Sumangga mangsa borong Kakang menawi boten condong kalian penggalih kula. Bab setunggal menika kula boten cocok. Bocah yatim badhe kula mulyakaken Adi Guru.
dawuh Kanjeng Rama Buwul. Sira aja wedi kangelan. Sira ngawat-awatono lekase Waira Kakang Narada. Aja nganti gawe kisruh. Aja nganti gawe dardah marang Suralaya. Suralaya iku papan kang resik. Papan kang ijabah kanggo nyuwun dening para kawedasih. Jeneng kita kudu bisa mahanane apa sing dadi lekase Kakang Naraswami. Kula ngetakaken dawuh paduka. Aja kageteng penggalihmu, jeneng kita ulun timbali. Ora ana wekati apa wopo kulun nimbali Bayu. Sira ya Sang Bathara Prabancana ya pukulan Bathara Bayu ya Kyai Sapu Jagat. Sira ingsun timbali sabab ana pagawean kang kudu sira tindakake, nggih. Pagawean apa wopo kulun? Iki mau bapakmu ketekan sedulurmu sing aran Sang Hyang Kala gugat nang kayangan njaluk pangan. Sing dipangan kuwi aneh-aneh, bocah utawa manungsa sing mala sukerta. Lah, salah sawijining kuwi ana sing diparingi karo bapakmu sing jenenge bocah Tunabapa. Bocah Tunabapa. Iya. Tunabapa sing piye? Tunabapa iku bocah sing lair wis ora ketunggon bapake kuwi dipangkake karo bapakmu nang Bathara Kala. Mongko bocah sing lair wis ora ketunggon bapake kuwi mau jenenge bocah yatim. Kuwi manut agama apa wae kudu dimulyake, kudu didewasake, kudu dipinterake. Karepe wong kulun. Kowe mbuh piye caramu kudu ngewu-ngewuhi Bathara Kala nggo bakal mangan bocah Tunabapa mau. Nek perlu Bathara Kala arep mangan bocah sing kepiye wae alang-alang ana. Oh ngono. Yen ngono aku njaluk pamit jiwa narada, aku tak membo bocah Tunabapa. Ya Bayu aja kaya bocah cilik melu karo busana. Kadewatan Rasuwa busana kasatriyan nggih Bayu. Bentar kalau ya.
Wah! Sang Yoko Pandha Yoko mangung sering Soto Kurawa Kandhak Kong Kesro Kadite Merot Katut Sang Yopro Ratu Kalodra Mas Patih Raja Dewaku durung suwe nggon budal saka kayangan Jong Kiri Kalyoso goleki panganku iki ana bocah jemaka gliwu-gliwu pakulitane kuning nemu giring bringosik lamat-lamat kowe sapa Gus kowe takon marang aku ya jenengmu sapa kowe bocah saka endi kowe takon marang aku bocah saka desa Medang Kamulyan anake Mbok Rondo Suwawi jenengku Tuna Bapa oh ta jenengmu Tuna Bapa iya asma Minarya Joko jeneng mengko karep Tuna kuwi ora duwe bapa kuwi bapak kowe kuwi ora duwe bapak iya manut sejarah aku lair wis ora ditunggoni karo bapakku kowe sapa aku kuwi Sanghyang Bathara Kala Sanghyang Bathara Kala ya apa dewa yo dewa iki sing mapan ana kayangan aku ditetepake karo bapakku Bathara Guru yen bocah Tuna Bapa kuwi dadi panganku kowe iso mangan aku wareg selawase urip kokok getihmu
Sagara rupane kadiri-diri kang nyolere Prabata ing lada nyolong pethek bocah mung kaya ngono tak kira glunah glunuh ora gondro tak kira bisa ndak pangan jebolane malah tinemune kosok balen ndukang aku malah kejungkel-jungkel yo Sengkala Bathok ora entuk pangan saka kene golek liyane ganjing langit kelap-kelap katon dari kincang ngalih katobat anakku bocah ayo anakku bocah manis anakku sedina sedebleng nduk kowe anakku bocah ayu Novita Mitrakul Janah nuwun wonten pangandika ing dawuh Kanjeng Ibu lan Kanjeng Rama nimbali dhateng ingkang putra Purnopita kowe pirang-pirang dina ndak sawaka suntrut pawonganmu tikel wimbangmu almatur apa sajak kok abot temen karo pun sibuk kan sibuk piye kula menika saben kesah saking griya ningali para bebrayan menika sami ngutur raos kula dados putranipun Sibu menika namung setunggal tanpa sedulur weh ladalah nduk Lupita ora sah gagas kaya ngono kuwi kula menika dipun wokaken jarene kula menika lare sing Mala Sukerta lare ingkang mawa sengkala dados sialing kulawarga Sibu. Iya. Novita. Nadyan to mengkono jeneng kita iku bener manut adat tradisi kejawen. Sira iku dinarani bocah sing untang-anting. Tegese ndak lairake ora duwe tunggal. Pancen manut adat tradisi kejawen. Sira iku kudu diresiki, kudu diruwat sabab sira iku wong reget. Nanging dudu regeting raga, Ger. Reget jiwamu. Mung tansah cecaketan kelawan sengkala. Inggih, Bu. Ana sranane. Sira kudu adus ana sendang Mardeda kene. Sawise adus sendang Mardeda kene nggen Novita. Jeneng kita bakal lulus sing weruh beda kali sing sambikala. Awit luwih-luwih iki sak bubare jeneng kita adus. Satosiran Jamas. Sira bakal tak sranani kanthi Hamarwakala, ibumu karo bapakmu. Kepareng ngaturi dalang pangurwatan yaiku dalang Sangga Buwana ya dalang sejati. Marakono ngger kita adusara sendang Mardeda nyuwun pangestu Ibu. Samono sang Dyah ayu Novita Mitrakul Janah. Rikala samono sang Dyah ayu Novita Mitrakul Janah wis ango-ango ana madyaning sendang Mardeda.
dadak wonten ing niku sampun dipun nggeni Sanghyang Kala tapa ngodhok ingkang sampun linemekan mori putih sinajan panjang ilang pitu kelawan iwan ingon-ingon iwan bebek mentok pitik doro sajudu Sendang Mardito sampun dipun kuwaosi demit ingkang sinebat Sanghyang Bathara Kala sang Dewi Nopita mitfatkul janah keparing nyawuk banyuning sendang ing iku Sanghyang Kala kumlawe keparing nyaut sang Nopita nggonku topono Sendang Mardito lagi kepenak-kepenake aku sila kanthi tawajuh lelemekan mori putih senden tebur juna macat klopo inayoman godhongan ndong godhong ringin nyawang ingon-ingonku bebek pitik mentok doro sapanunggalane ana bocah wadon kepengin adis ana Sendang Mardito aku ngerti nek kae bocah wong tanganting Mala Sukerta tak oyak iki mlebu ana omah anyar sing wis brukut dendenge lawange gilar-gilar nganggo kaca gumelan mestine wae omah iki wis rapet mung emane omah gedene kaya ngene kok bentuke srotong kaya ngene upama dilimas ra ya bagus ya arep ning ndi parane wong wis mlebu ning jero omah kecekel tak candak tak bleh tak pangan sengkala bathok luput dening kenenggono ora pati duga sing ana sambatan gawe omah saka njaba wis brukut gilar-gilar lawange kaca gumelar gendeng anyar bareng teka jero omah buronku arep tak cekel mlumpat saka tutup keyone wo lah ora pati duga wong sing gawe omah jabane gendenge brukut ora ditutup keyone tak nes-nes guna kayamu samenthon entuk kaya sedina pirang-pirang yuta kowe ampase aku sarine aja mayu iki wong ketok-ketok pring wong sisih-sisih pring kok silatane ora dibenteli